Aku iki tenaga ijen, bau ijen, elek-elek aku iki putrane Ratu Gendara. Tuh, coba. Ana rayine Ratu Gendara putra Plasa Jenar. Elek-elek aku iki ya jane ratu ning Ratu Ngakile. Gandeng aku kudu bisa ngrewangi marang Kakang Mbok Gendari kanggo ngopeni dapur-dapurmu. Saiki kang takon Kurawa 100 mukti apa melarat? Saiki arek takon. Kurawa 100 mukti apa melarat? Muktining Kurawa ya saka Sengguni, jawabing anakmu ya kudu saka Sengguni. Kabeh kuwi kudu duweni usaha gene kasembadanan orane kuwi pikir keri ya nggih. Kabeh kudu bisa remagang nggih mbon. Tiwas debat kali menungso kali jenengan niku mangke tiwas diopo-opo kados napa mawon. Ora bakal rampung. Ning kula niku namung melih nggih Man. Nek badhe ngerabi utawa ngelamar putri, kedahipun kedah wening saking pikiran nala pangucap niku kedah manunggil sajiwa raga. Ngaten. Wis teko ora nggo apa-apa. Dupehne sedulur tuwa karepe anake Janaka kon kekne Lesmana ya ora ning pakeme kaya ngono. Oke, nek kabeh nganggo tumandang gawe fair-fairan oke, terima kasih siap. Kabeh ndak jaluk kudu padha siap siaga ing gawe aja nganti ana sing ngeri. Iki ngestaken dawuh paman sawata wonten dawuh paman sira dhisik ana lagu ya kira-kira para wadya bala kelas papan tumuju ana negara Ngamarta jumujuk ning kesantren Madukara aja nganti ana sing nggih kepareng ngamit madal pasilan paman enjing bidal gumurung saking Ngastina Nagri kung ingkang bala kuswa brobusananira lir surya wedalira saka ing Calanidi arsa madangi jagat mungup-mungup sapucak ing wukir merpapa bangsu mirah kena soroting surya nampak mega lan gunung olah ing para tamu sampun paripun dawuh pangandikaning Rakyana Patih Harya Sanggundi sigra miyos saking pagelaran Risang Sodama hangawe para prajurit ingkang lamuta cinandra kapiyarsa swaranipun lero gae